goleki sayang. Ayo. Ayo nutukno sing wingi gak sida iku lho. Oh, sing wingi sayang. Wingi gak sida. Heeh. Iku kan mumpung bojoku gak nduk omah. Bojomu gak nang omah sayang. Bojoku nang omah. Ayo ditutukno sayang. Apa sih? Iki ngono bojone kancamu goblok. Iki ngono bojone Taji kok mau gendak. Seru. Lho, kok wis seru. Lah, Macem-macem lho ya. Lah gelem kok. Iki bojone kanca. Ya wis baba. Lho kok babas sih. Sayang, Iya sayang. pokoknya kok jam-jam 10 ya sayang. Jam 10 ya sayang. Jam ya. 10 Hah? pas Hah? warung sebelah omah iku tutup. Oh, tutup ya Iya. rasanya. Heeh. Liwat sebelah omah, Heeh. gang cepitan iku lho. Iya. Mburi wis lawange tak buka. Lawange sampe Iya. buka, heeh. Pokoknya tak kei kode ya. Ya apa kode? Saman muni. Tir, aku semaur. Dur, iku aman. Oh, lek aman. Heeh. Oh, Iku bojoku gak nduk omah. Bojoku gak nduk omah Heeh. berarti ya. Tapi lek saman muni, tir, aku gak semaur bojoku nduk omah. bojone nang omah berarti. Iya. Gak aman berarti. Gak aman. Oh. Berarti gak sido. Oke, oke. Sayang, sayang. Opo kita opo? Sayang. Opo, Dik? Engko liwat to iringane omah. Iya terus. Engko mek aku ngekeki kode kaya Geri Mahesa, Orkes Mahesa. Ya apa? Eh, Oh, eh, oh, eh, oh, eh. oh. Iku berarti bojoku gak ono. Ngono. Engko teko nang omahku ya sayang. Iya. Iya. Kok keroken kabeh. Mana? Oh, Sayang, heeh kode ngono sayang ya. pokoknya tak kode ngono. Iki bojone kancamu kon. Iki bojone kancamu. Kon lapo kon nek kendaraan ambek bojone kancamu kon. Kau wadai kira sekate kok mutilasi ae. Peh, kon pisan kas tak elingno, iku bojone kanca. Aja ngrusak pager ayu gak apik. Lah apa sak pakerayu pak reboto apa? Lho, Barno ojo direken iku iri. Iri, Melihat kebahagiaan kita. Iya. Ya toh sayang yo. Yang penting kita sama-sama suka. Iya, sama-sama sayang. Heeh. Apa maneh iki? Gak payu Iya, belas. jelas ini. Alah modalmu sungguh kon tak incipi gelem sih. Sumpah gelem. Sumpah. Sumpah yo. Ya moh, masih gak payu, nek bojone wong aku yo moh. Alah, gak apa-apa ya sayang, gak Iya, urus yo. sayang. Saiki lo zamane masih cinta-cintaan ambek bojone wong wis jaman kok ya. Iya. Wong wedok gatelen. Ora masalah, kita sama-sama cinta ya Iya, sayang. sayang. Keroken. Ya bapa. Ya baba. Delok sing lanang kaya Jin Tomang iku. Apa kaya apa? Jin Tomang. Ya wis baba. Sayang dijajal. Dijajal ya, sayang, ya. Dijajal. Aku muni. Tir. Aku cemaur. Mana sayang? Awan berarti ya. Aman. Double sayang, double. Apa ya? Tir. Sayang, tak tunggu ya. Ya. Jam 10. Jam 10. Ya. Ning omahku. Di omah. Tapi ojo kok blongsong sayang. Ojo kok blongsong. Diblongsong apane wong arek iki cilik. Aja didekek kene, dekek ndase merucut. Ya wis. apa sih? Yang Opo, Dek? wekmu aja diblongsong. Enggak. Sing diblongsong wekku ae. Kon kok ngomong bekku barang. Jana! Apa ya, Wan? Kok iso ndoleki jana sih tok keroken. Arek-arek blongsong-blongsongan Jana. Sayang. Tak tunggu di rumah ya. Oke sayangku. Temen yo. Iya sayang. Jajal sayang. Jajal ya. Tir. Ya. Mana ya? Tir. Mana. Mana sayang. Tir. Ya. Tangan maneh. Sayang, hati-hati ya sayang ya. Hati-hati sayangan.